sing maca Qur'ane esih grotal gradul tetep Bu oleh bagian pahala. Masya Allah, nyong cerita tok merinding Bu ya Allah. Mukjizate Quran Bu, diwaca sahuruf bewis dadekna pahala niku mukjizate Quran. Lah apa maning syafaate Quran, sahuruf diwaca be pahala, bahkan sing maca esi grotal gradul pahalane kali, grotale siji gradule siji. Kan loro dadi lumayan. Masya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil hurril muhajjalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin adh-dhahirin. Amma ba'd. Wong maca Quran apik napa apik? Wong tadarus Quran sae napa sae? Maca Quran iya, jilbaban oke, salate ora ketinggalan, tapi kok tutuke esih ngrasani wong. Gue kira-kira sing salah salate apa sing salah wonge? Sing salah wonge apa sing salah salate? Salate wis bener nggone dilakoni, tapi kok tutuke sing ngrasani wong. Perlu dipertanyakan endi hasile nggone maca Quran, endi nggone dina-dina tadarus Quran. Wong maca Quran lisane ngucap monggo karo dipraktekna bene uripe juga Al-Qur'ani. Gusti Allah ngendikaaken waqad nazzala 'alaikum fil kitabi an idza sami'tum ayatillah yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yahudzu fi haditsin ghairihi innahum idzam misluhum. Gusti Allah maringi kekuatan kali menungsa geniku berupa Al-Qur'an. Tapi nek kita nang alam dunya ngerti krungu weruh ana wong ngelek-elek Al-Qur'an, menghina Al-Qur'an, ngecek karo Al-Qur'an, maka jangan sampai duduk bersama mereka. Nek kita sampai duduk jagong bareng karo wong-wong sing menghina Al-Qur'an, maka kita berarti pada golongane karo wong-wong sing pada ngina Al-Qur'an. Pertanyaannya, siapa wonge sing ngelek-elek Al-Qur'an? Contoh wong-wong sing ngelek Al-Qur'an ngerti anak ayat innas sholata kanat 'alal mu'minina kitaban mauquta. Salat kewajiban bagi setiap mukmin yang telah ditentukan waktunya. Ngerti salat kewajibane wong Islam, tapi kok dadi wong Islam ora pernah salat, ora pernah mibadah ring masjid, ora gelem salat jamaah. Berarti niku sing darane ngecek karo Al-Qur'an, ngina karo Gusti Allah. Ngerti anak ayat wa ahalallahul bai'a wa harramar riba. Gusti Allah melarang yang namanya riba, menghalalkan dagang. Dagang ulih monggo ngangge perniagaan hukum sing sae, tapi Allah mengharamkan riba. Ngerti dheweke Islam wis lunga kaji, yang lakoni salat ya maca Quran, tapi kok sing ngrolas-ngrolasna duit, manak-manakna duit, dadi rentenir kowe wong ngecek karo Al-Qur'an. Sengit nyo wis lunga kaji sih dadi rentenir, wis lunga kaji sih dadi ngrolas-ngrolasna duit, ngakune Islam tapi si nekek karo wong ora duwe. Ya Allah, kowe wong sing ngina ngenyek ngecek karo Gusti Allah, ngecek karo Al-Qur'an. Kathah kejadian teng masyarakat, ana wong bener-bener njaluk ditulung, utang karo sing sugih. Sing sugih wanu wis lunga kaji, bisane sing melarat utang karo sing lunga kaji. Ya wong wis lunga kaji kan kudune ngerti agama.
minimal ngerti sholat. Lu kok malah ternyata sing miskin ditekek nguning rolas-rolasna duit ora patut. Wong kene ana sing kaya gue mboten. Alhamdulillah ya Allah, mriki bebas dari tukang riba. Allahumma rezekine jenengan insyaallah berkahi kabeh. Seneng kula ngaji teng daerah Belik mriki. Hampir setiap desa teng kecamatan Belik niki ya Allah, wonge padha ahli ibadah. Fatayat muslimat semangat sangat. Inilah Fatayat muslimat kecamatan Belik, khususnya Beluk. Tepuk tangan dulu dong, luar biasa. Seneng rasane, semangat nabung nyelengi ben rutinan ra ketinggalan karena kemutan kepingin nyantuni yatim, kepingin bisa nganak sunatan masal. Mulia sangat derajate panjenengan. Mulane justru kula niku belajar saking sampean Bu. Kula nek ngaji teng TV kali ngaji teng desa, jujur kula mending ngaji teng desa. Kenapa kula ngaji teng desa malah seneng? Memang teng TV niku cepet terkenal Bu, kabeh ngerti niku meningkatkan rating, meningkatkan pamor kula juga. Tapi jujur kemawon teng TV niku sangat rumit peraturannya. Sekali salah ngucap kata utawi awe sponsor iklan ora keucap, contohnya ngomong Kijang Toyota, padahal ora awe iklan aring nyong malah sing kena sanksi, kula sing kena denda karena memang kula tidak mengucap seharusnya di televisi. Itu baru yang kecil, yang lain dari teks ceramah dan lain sebagainya niku diatur sangat dari ujung kepala sampai ujung tungkak niki selalu diatur. Di TV nggak boleh kula ngangge baju hitam, nggak boleh karena niki salah satu mewakili dari satu golongan ngendikane. Niki sangat-sangat dilarang, harusnya bajunya yang cerah-cerah, yang ceria. Mulane kula ngaji nang desa juga nembe niki umur 20 tahun sering nganggo klambi ireng nembe mawon niki. Karena walaupun tidak diatur tang TV, bapake kula niku sing ngatur Bu. Saya ceramah dari umur 8 tahun, alhamdulillah ngantos kula 20 tahun sing kula sun nggih seterusé sing istiqomah sing manfaat. Niku penjalukane kula. Tapi kan manusia hanya bisa berencana, Allah yang menentukan. Tapi harapane kula nggih mugi-mugi sing istiqomah. Dari kecil kula ceramah niku kula sing marahi mulang kula niku bapake kula. Bapake kula sing ndamel materi, sedangkan kiai kula ingkang mucal dalil-dalile. Allah yarham al-mahfurlah Rama Kiai Marzuki niku guru ngajine kula. Lah bapane kula ya Allah nggone ngatur niku ngungkuli peraturan televisi. Saya itu Bu, derekaken kula ngaji ceramah teng suatu lokasi, kok ada dalil kula yang salah atau saya salah ngucap kata-kata, tekan ngumat jam 1 bengi ana diseneni tekan isuk. Ora uli ngantuk kula, ora uli ngantuk, ora uli kesel. Pokoknya sekali kula ceramah kok ada yang salah, kampleng temenan, gebal temenan. Mulane kula kuat mental nganti tekan sprene ngojek ngliwat Cikadu dalan bosok kayak kecil menurut kula. Ndak ada sepira-pirane, niku hal biasa. Tapi ditabok kiteng bapane niku luar biasa mental. Kula min cilikane kula ditabok nangis. Bareng kula dela-dela ditabok nangis, kula batin ngapa aku nangis? Demi agama tak perjuang nah supaya nyong bener-bener ngesuk masa depanku ben panen siki kula dina-dina panen. Panen cengis. Lah nyong malah nandur orang nandur malah ngunduh, nandur nanas ora malah mangan nanas dina-dina. Lah nggih wong Belik mriku ngundang ngaji tenggen kula alhamdulillah gawa nanas ya tanggane dadi bisa melu nyicipi nanase wong Beluk kabeh. Alhamdulillah. Seniki kula panen kawit tombok sampean ngenteni kula. Hasil kula mbiyen kawit cilik ditaboki nang bapane. Sempet kula wekdal niku mandan menyerah putus asa kepingin tek lapor nang bapane mang perlindungan anak niku. Mangkel kula Bu. Tapi mien kula nderek lomba wekdal niku mboten pareng kali bapane kula karena ganggu waktu ceramahe kula. Isuk sampai sore kula sekolah, sore tekan maghrib kula dina-dina angon wedhus dodol es lilin keliling, bengi kula ceramah dinten-dinten niku kula. Mulane sampai sempet kula mikir apakah saya dieksploitasi oleh wong tua kula.
apakah saya dipekerjakan oleh orang tua saya? Kula pernah sempat mikir ngaten, tapi mboten. Ternyata sakniki kula panen jebule wong tuane kita mbiyen dewek ora gelem ngaji nang madrasah dijiwi ditabok, seniki kita panen. Dadi bisa maca Quran, ngerti turutan, bisa ngerti dongane salat. Mergo kita ditaboki mbiyen karo wong tua, ora usah dendam. Nyong sempet dendam maring bapane soalé. Saking dendame kula, setiap kula tumut lomba baca puisi, lomba macapat, lomba geguritan, lomba gerak jalan, lomba PBB, lomba jadi pemimpin upacara, sampai lomba teng Indosiar, sama sekali kula mboten pamitan teng bapane. Dendam sih kula. Tapi kula pamit karo mamane. Kula mangkat, Mak, ana biyung kula sik kemutan surga di bawah telapak kaki ibu. Setiap kula mangkat lomba ndak pernah pamit, tapi alhamdulillah selalu juara 1 nganti kula tingkat Asia alhamdulillah. 2014 jenengan SMS matur nuwun sangat dadosaken wasilah kula juara setunggal, hadiahnya 100 juta. Tapi kan bapakne nyong nggone SMS utangnya nganti 300. Ya ora apa-apa, tapi kan berkah nyong dikenang nganti tekan seprene. Alhamdulillah hadiah umroh setunggal, walaupun kula telas uli hadiah 100 nggo nyarutang, umroh setunggal waktu itu saya berangkatkan dulu mamane kula. Kenapa mamane kula sing kon mangkat nyong dendam maring bapane. Nanti kamplengi. Seumur hidup kula sampai kula umur 20 tahun iki nembe kula saged bebas nganggo klambi ireng. Kula paling seneng baju ireng, warna ireng, Bu. Bapane kula ngatur dari ujung kaki sampai kepala, baju dari zaman kecil ndak pernah boleh yang warna gelap-gelap hitam, ndak boleh. Warnanya kuning, pink, hanya boleh warna-warna yang cerah. Nembe niki umur 20 tahun kula angsal nganggo klambi ireng karena bapane wis ora ngatur nyong. Kula pun dewasa, kula matur Pak, kula gadah pilihan kiambek, kula kepengin bener-bener dadi mumpuni sing ora usah diatur kali bapane, nembe niki mawon. Tapi seumur hidup kula ndak pernah bapane kula ngalem muji kula, ndak pernah, sampai detik hari ini ndak pernah. Walaupun kula pun juaran dinten-dinten ceramah, satu kalimat kata pun ndak pernah bapane kula muji kula. Kenapa? Bapak saya punya prinsip, nek anak duwe prestasi kok di alam secara langsung, khawatirnya anak munggu sombong akhirnya pelek nak karo wong tua. Bapaknya kula khawatir ngaten, mulane ndak pernah bapaknya kula muji kula, sampai kula ya lo nyong wis dina-dina ceramah kok bapaknya ora pernah muji nyong ya. Ya jangan-jangan nyong anak nitor apa ya. Sampai sempat mikir begitu, Bu. Yang terpenting, Bu, didik anak jangan suka dibanding-bandingkan. Wong tua didik anak ora usah perlu dibanding-bandingkan. Bocah ki sakit hati loh, Bu. Larati kula kiambek mien belajar nembang lagi cilik. Cawadon ra bisa nembang. Kancamu semurane kowe wis pada pinter nembang. Tak jawab kae dening Jokowi semurane bapane wis bisa dadi presiden. Jarene bapane kelapa setundun ora kembar kabeh. Mbak Yune nyong pinter nembang, tapi kan nyong ora. Sore kelapa setundun ana sing kiring, ana sing kopior, ana sing dari, ana sing gabung. Para maning kelapa gerbudeg. Bapane yang jaya kowe sing budeg kowe. Cilik ngeyel, saya belajar nembang. Deneng batirmu, Mbak Kayumu ya pinter nembang, masa ora pinter nembang. Dia didik kok nembang, mien kok blas mboten saged nembang, Bu. Wong salatullah, salamullah, mun fales kula. Bapane kula maksa ayo belajar ke nirokna bapane nembang. Urip ing donya tan lami. Aja demen numpuk pondok eling tembembu rine
bapakne kula sing marahi Bu, tapi tetep jarene ora pas. Niki pun mau jare suarane blero. Tak jawab, ya piye maning Pak Nyong wis berusaha supaya hanya Iwan saja yang fales Pak. Yung anane kaya keprimen maning jarene pun tetep dereng saged niku mboten sae. Ya wis ora apa-apa lah karep-karepe ngono ra maneh. Sok Nyong. Yang terpenting orang tua boleh nabok anak karena memang Nabi mengatakan anak usia 7 sampai 10 tahun diperintah sholat kok mbantah boleh mama nenjiwit, tapi nggone njiwit nggone nabok tidak boleh di area yang vital. Kepala aja jadi taboki ini vital banget Bu, hanya nyelentik tok boleh, mun aja keseron. Kuping niki pun ada tulangnya mung gedene sewiji beras. Nah niki juga bahaya karena itu juga nyetrum tenggene saraf otak. Jiwit nah tentang bokong saja, jangan tang napok bagian dada, bahaya. Alat vital yang lain pun ora usah di mek-mek. Nya napok tok penang bokong setitik, nyelentik nang kuping hanya untuk efek jerak. Tapi usia 7 sampai 10 tahun. Setelah usia 10 tahun kok sering ditaboki, bahaya. Sampean nabok, anaknya balas nabok, akhirnya tabok-tabokan. Iki ngangge aturan Islam niku ya Allah Masya Allah sampai didik anak ngilmune dari kita tidur ke tidur lagi kabeh anak ngilmune. Maka mudah-mudahan anak-anak kita semua adalah anak sing boten namung sekedar anak sing pinter, tapi yo soleh-solehah dan qurrata ayun nyelamataken dunya akhirat. Allahumma. Anak kita sudah pinter ngaji, podo teng madrasah teng pesantren, mamane sebagai fatayat muslimat jangan sampai ketinggalan. Ayo sing seneng maca Quran karena swarga merindukan 4 golongan. Yang pertama talil Quran, wong sing seneng maca Quran, wong sing seneng tadarus Quran, plus berusaha kita belajar mengamalkan Al-Quran insya. Yang kedua, surga niku merindukan golongan menungsa ingkang hafizil lisan, wong-wong sing bisa jaga lesane, wong sing bisa jaga tutuke, ora sembarangan nggone ngomong. Apa maning kita hidup bertetangga, paling susah kin jaga hati, jaga rasa, terutama saking omongan. Apa maning ngomah sing perek-perekan nganti ngentut be mantul. Ngomong dijaga, ngomong sing lanang, ternyata sing lanang niki umahe perekan karo tanggane, akhirnya malah dikira ngomong nyindir tanggane. Bisa jadi saniki lisan kita berubah, tambah malih karo media sosial. Itik-itik aja digawe status bu nang WhatsApp, itik-itik gawe status, itik-itik gawe status. Panjenengan mungkin pan ngerasani nyindir keluarga, tapi wong liya melu kerasa tanpa dengan kita sadari. Nah niki kudu hati-hati. Zaman saiki apa-apa dolanane HP, nyarane wong wadon mangkat paring pasar gawe status, kondangan gawe status, jemput anake gawe status, ora uli arisan gawe status, nganti gebelet mules beti gawe status. Ya Allah lagi mules nih banget. Jemput anake gawe status, iya nih lagi jemput anak ke sekolah, udah mulai sekolah tapi ayah lagi nggak kober. Iya ayah lagi ke sawah, lagi ke Kuala Lumpur. Boleh silakan niku HP ning jenengan, itu sudah jadi privasi sampean, ora bisa wong liya ngatur. Tapi ya minimal ayolah gawe status story ya sing umum-umum mawon, aja seneng nyindir-nyindir barangan nang status. Jenenge wong kan atine ora pada kabeh, karaktere masing-masing. Ayo kita belajar ngomong sing apik. Mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyaqul khairon aw liyasmut. Sing iman karo Gusti Allah, iman karo dina akhir, hendaklah ngomong sing apik-apik. Durung bisa ngomong sing apik lewe becik meneng. Meneng cara mbeluk apa? Meneng mendel cara Cilacap silent please. Cilacap kan orang barat. Apa ini kita ngomongnya mau pakai bahasa Inggris? Ya? Oke lah kalau begitu.
Glory to be Allah Subhanahu wa Ta'ala, the God who created human being and teaches them language, which has given grace also we can get together on the Beluk our beloved. Oh my peace be always on the messenger of Allah Subhanahu wa Ta'ala, the noble human being and teacher of all people who follow his teaching. Nanti muncrat wilah. Who follow his teaching and consistently progress Islam. May we belong to the followers to get syafaat fi dini fi dunya hatal akhirah. Allahumma. Sampai amin apa ngerti artinya? Pada baik. Mulane niki kula panjang sedaya nek durung bisa ngomong sing apik luwih becik meneng kowe luwih apik ketimbang ngomong ala. Kadang anak pengajian nurun ora, ngrewangi ora, mangkat orang ngomongnya ala. Wong kene ana sing kaya gue. Akeh. Ndi wonge? Oh, udah wong kene kono ngisor langit adoh. Jaga lesane karena swarga kangen rindu karo wong sing seneng maca Quran, sing saged estestun jaga lisan. Dan kata Nabi, surga niku merindukan orang-orang yang mut'imul ji'an, wong-wong sing seneng aweh, seneng maringi, seneng sedekah karo wong sing kekurangan. Lah niki lagi dipraktekaken kali fatayat muslimat Beluk. Gone santunan, gone sedekah karo bocah yatim, kali jompo barangan. Dalem susune sapa? Oh susune mumpuni ya lo ya men susune nyong jaren bukan tumplek. Atau non sangat niki soale anu panggungnya pating kerembut. Dadi susune goyang. Susu nang gelas ya Allah ibune. Sampeyan dijak ngaji pikirane mana-mana. Saya selamatkan dulu. Saya itu memang jujur mawon tidak pernah minum susu apalagi warna putih. Saya nggak bisa minum susu yang putih, tapi mien lagi cilik minum ASI. Kenapa kok ASI karo susu kemasan niku malah lebih apik susu ASI? Karena kemasan susu ASI itu lebih menggiurkan. Lah dadi cerita mawi sih mendadak cerita susu barangan sampean. Ya men bagian nyong tumplek-tumplek ya ora apa-apa kok. Dadakan ngincer-ngincer. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Yang ngajine kayak gitu tambah panas sampai jam berapa ini, Bu? Jalan? Sampai sore? Jam 2 sore? Emang sini kalau zuhur jam berapa? Setengah 3. Oh, dadi kan nek dhuwur ke ngasar ke maghriben. Tanggung jawab sampeyan. Moga-moga sampai punah acara tidak ada halangan suatu apa. Allahumma. Mut'imul ji'an kula njenengan sedaya dadi menungsa kon pada seneng aweh karo wong sing kekurangan. Maaf nih. Maaf nun sewu lho Bu ya. Wis bener jane pemerintah niku nang apa wong-wong sing nampa PKH rumahnya ditulis orang tidak mampu. Sepisan ben wong sugih matane melek. Kepindo supaya pejabat gue duit-duit bansos aja dicekek. Kesuh nyong. Tapi anehnya teng masyarakat gelem nampa duit PKH-ne, gelem nampa duit BLT-ne, tapi umahe ora gelem ditulis orang tidak mampu. Nanti ditutup dicet maning. Wong kene ana sing kaya gue. Gelem duite ora gelem tulisan PKH-ne. Itu wong kene kono. Cilacap. Kono ngisor langit adoh. Maaf nun sewu, enggak senista itu kita orang miskin. Mung yo nun sewu, kayak pemerintah niku bisa nuliskan supaya betul-betul yang menerima itu tepat sasaran. Terkadang anu wong sugih nampane duit PKH niki kan yang salah. Maka kita sebagai masyarakat mari timbul kesadaran kita harus saling pengertian nang masyarakat. Memang kalau kita sedekah karo wong yatim, kita sedekah karo wong jompo,
duafa, ya memang mereka tidak mungkin membalas, hanya sekedar doa. Dan kita sing seneng aweh, seneng memberi, mereka boro-boro bales, boro-boro ngucap terima kasih, gak usah kita kecil hati. Pamrihlah karo Gusti Allah, matsalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Sapa wonge nandur amal kebajikan siji akan tukul pitu, kata Allah. Setiap tangkai mangke akan bercabang dados 100 ping pitu pinten Bu? 700 besi ditambah wallahu yudhaifu liman yasha. Gusti Allah bakal nambah jumlah pahala bagi siapa saja yang Allah kehendaki. Allahumma. Aku pantakon, aweh cara wong kene apa Bu? Aweh nggih? Ya pada Cilacap ya maringi ning bahasa sehari-harine aweh. Cara wong Brebes niku nei. Cara kene apa? Sami nehi-nehi. Ayo bahasane wong India nehi-nehi. Nggih, kepripun Pak Banser wonten apa? Oh, nggih, apa disunati barang? Oh, mboten. Putrane panjenengan jare liwat mondar-mandir ngeling-ngelingi mumpuni. Ya Allah, ora apa-apa kadar bocah cilik, nyong seneng malah bocah ngaji pada dijak mangkat, ibune melu ngaji, putrane jajan es ya ora apa-apa. Arane bocah yang njaluk balon, yang njaluk cilok, yang njaluk pentol barangan. Ya nggih, kadang-kadang nang masjid ora uli nggawa bocah, jarene niku sangat mengganggu kekhusyukan orang salat. Padahal nek bocah digawa salat jamaah, lha ngesuk sapa sing panerusna salat jamaah? Betul. Kita ajarkan dari sejak dini, mudah-mudahan dadi bocah sing bisa mendem jero junjung dur karo wong tua. Allahumma. Nei aweh nggih cara mriki. Jenengan nei karo wong liya, bisa aweh karo wong liya, seneng napa mboten? Jenengan dinei nang wong, seneng napa mboten? Normal kabeh berarti wong kene. Tapi antara senenge bisa nei karo dinei nang wong, lebih seneng sing pundi Bu? Seneng bisa nei. Masya Allah, luar biasa wong kene loman-loman kabeh. Lurah kene loman napa mboten? Temenan? Jajal kotak titeni melu nambah amplop apa ora? Lah pengakuan kan harus ada pembuktian. Ngaku-ngaku tok ya nyong durung percaya. Lurai langsung pucet. Soale ana wong senenge pas dinei tok. Lah kula teng masyarakat lagi belajar, corona ngajak mikir, ngajak zikir, ngajak nyengir. Nyong nandur lomboknya didol murah. Lah ketimbang didol murah, ben tanggane kon nyicipi pedese lomboke kula. Wetan ngumah panen bayem kula ki nyicipi bayeme tanggane. Kulon ngumai kula panen butin kula ki nyicipi butine tanggane. Di balik musibah pasti wonten hikmah, wonten kesadaran yang muncul setelah corona niki datang. Ya muga-muga corona berakhir, kita ngibadahi tetap istiqomah. Allahumma. Nggih puasa, subhanallah. Puanser dilawan. Puasa terus, terima kasih luar biasa. Aku padamu. Padamu negeri kombengi Banser bisa turu kelingan mumpuni mah Pak Banser, aku nggak mau jadi yang kedua. Aku kepingin menjadi yang pertama dan yang terakhir. Nah nek kula durung bojo-bojo ben ora salah. Buat anak kok coba-coba. Muga-muga ngesuk ya sapa bae sing dadi bojone mumpuni, muga-muga sing bisa mimpin dunya akhirate. Allahumma. Ana sing ngomong dening mumpuni 26 tahun durung bojo-bojo, ya men nyong-nyong sing lakoni kok. Ngapain kok sing pada mumet? Lah ya kula durung bojo ngapain wong liya sing pada ngurusi? Pasti ada sebabnya. Yang pertama kula tesi seneng banget ngaji, urung kepikiran wong lanang. Nang apa ben nyong nek ngaji ditumpak na ojek nang Banser bojoku ora cemburu. Ya ngemben-ngemben
Nek kula wis bojo kan berarti kula kudu bener-bener jaga rasane wong lanang. Betul? Laras. Lah kula niki ngaji dinteni wong pirang-pirang, kadang yo Pak Lurah, Pak Kades, Bupatine dan lain sebagainya, kadang guyonan ben bojone kula betul-betul tidak tersinggung. Saya betul harus menjaga, mulane lagi seneng ngaji, lagi seneng golek ngilmu, lagi seneng kepanggih karo fatayat muslimat. Ya sapa bae sing esuk dadi bojone mumpuni, muga-muga sing bisa ngerti keadaane kula karena kula kawit cilik pun biasa ceramah. Tapi tak pikir-pikir ya Bu yang gernyong ulih kiai juga ya tukang ceramah. Nyong tukang ceramah, bocahku tukang ceramah. Nyong kuatir mbok dina-dina rebutan mik. Tenang-tenang, boten rebutan mik tuh lingko dijadwal umpamane Senin nganti tekan Kemis ceramah, malam Jumat khusus nang omah. Kan kayak gue ya Bu ya. Seneng ya paling ngaji. Mas, anu kula mandan kesel tolong dipijet tinggi Mas. Sementara mengimpi dulu mengimpi niku menghalu disit ora apa-apa lah. Sing seneng puasan disit, muga-muga king pada jomblo-jomblo durung bojo, muga-muga uli bojo sing soleh-solehah Allahumma. Sing bisa nyelamataken bangun rumah tangga yang menuju sorga Allahumma. Kenapa kok jadi cerita bojo ya? Oh iya, puasa ya Allah Bu. Kata Nabi, man shoma yaumal asyura aminal muharrami a'tahullahu ta'ala sawaba asyrati alafi hajin. Sapa wong yang lakoni puasa tanggal 10 Muharram kanthi iman sing satemene maka pahalane kaya dene lunga kaji ping 10.000 guys. Nggih. Umroh niki kula nembe sepisan. Durung mangkat kaji niki lagi nabung-nabung, mulane niki panitia sing pengertian selagi nggo ngumpul-ngumpulna. Ning ternyata rahmate Gusti Allah luar biasa. Sing puasa dina Ngasura pahalane kaya dene lunga kaji ping 10.000. Bahkan Bu, wonten salah satu fadilah saking puasa tanggal 10 Muharram, yaitu 1 tahun yang lalu dosa-dosa kita agak dikurangi bebannya. Mulane wingi sing 10 Muharram pada puasa kan anu sadar duwe dosa. Sing ora puasa berarti anu ora duwe dosa. Sok suci. Nah kita puasa niku kan karena sadar duwe dosa, mulane pada puasa. Tapi wis tanggal 29 Bu. Dadi penghujung Muharram. Syukur sih nggone puasa Muharram niku dari tanggal 1 sampai tanggal 10 sedasa dinten. Lah persis niku kula pas badhe puasa sedasa dinten nembe ulih 6 dina niku kula meriang wingi sing ora bisa ngambung wong. Akhirnya puasane kula, tapi tetep akhirnya kula paksakan tanggal 9 sedasa karo 11 niku kula puasa. Karena memang kalau 10 hari terlalu berat, maka dipet 3 dina. Hari tangsung tanggal 9, hari 10-nya nggih niku dina Ngasura, dan setelahnya tanggal Ngasura nggih niku tanggal 11-nya. Niku 3 dinten dipete. Kenapa kok 3 hari itu? Karena dulu sahabat protes kali Nabi. Ya Rasul, wingi kita puasa 10 Muharram kok pada karo wong Yahudi. Apa wong Yahudi tanggal 10 Muharram juga puasa? Enggak ya Rasul, jare wong Yahudi 10 Muharram puasa nu pada ngormati Nabi Musa. Dan Nabi mangsuli, oh justru kita wong Islam yang lebih kuasa dan berhak muasani Nabi Musa alaihissalam. Maka ben ora kembar karo wong Yahudi tahun ngarep. Untuk bulan Muharram khususnya, ayo gone puasa 3 dina, tanggal 9, tanggal 10 karo tanggal 11 ben ora pada, ben ora kembar karo wong Yahudi. Ternyata bareng jeneng Nabi ngendika seperti itu, kersane Gusti Allah yuswane jeneng Nabi mboten ngantos dugi tahun depan mpun kapundhut rumiyin wonten ing ngarsane Gusti Allah. Pramila kita yang neruskan. Kon niki pun keliwatan ya wis ora apa-apalah. Sing durung puasa Muharram mawon tahun ngarep ngene puasa. Akeh urip. Ya muga-muga umure sing barokah. Mari kita belajar Senin Kemis. Senin Kemis kaboten bapake Pan Dawud ya ora kuat. Monggo dipet puasa ayamul bid
setiap bulan. Ora ketang Bu, kula panjenengan puasa sunnah masa enggane 1 tahun kur Ramadan tok ya memang wajib, tapi sunai aja ngasih dilalekan. Amangka nggone Ayamul Bid saben bulan tanggal 13, 14 karo 15 niku senjata yang paling kuat kata Nabi. Salah satu senjata yang paling ampuh wong sing senang puasa hari-hari putih Ayamul Bid tanggal 13, 14 karo 15. Muga-muga kabeh hajate panjenengan diijabah. Allahumma. Niki pengajian Fatayat Muslimat urune pirang-pirang, sing urunan, sing rewangi masak-masakan, sing ngurusi pertaruban, sing ngurusi person sisteman, sing ngurusi persunatan, sing ngurusi persodakoan, sampai sing ngurusi permanganan. Niki sadanten ngangge perjuangan. Pramila kula panjenengan sedaya rawuh wonten mriki walaupun PPKM niki sudah berakhir, berakhir apa dereng? Oh, diperpanjang nganti tanggal 13. Jarene wingi nganti tanggal 6 tok. Kok diperpanjang maning nganti tanggal 13. Ya Allah, rasa-rasane PPKM kok crat-cret kaya wong anyang-anyangan. Nyong pantakon, Bu. Niki Fatayat Muslimat rawuh teng mriki ngontenaken pengajian akbar, jenengan percaya onten corona napa mboten? Ora percaya, ora pipis. Anjing monggo-monggo. Ya Allah, senenge weruh santri pada sarungan, pada kokoan, pada serbanan, pada kopiahan, rasanya adem Bu. Masya Allah. Pengantin sunat disunati kapan mangke sonten? Siang niki alhamdulillah derek seneng derek bingah wasilah sodakoh saking Fatayat Muslimat 14 santri kita sak mangke badhe dipun khitani. Mugi-mugi lancar wilujeng widodo lir ing kali saking sambikala menapa andadosaken salah satunggaling ibadah ingkang dadosaken anak-anak kita padha saleh. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Jenengan ora percaya corona? Sombong. Kenapa kula matur sombong? Mien kula pada karo sampean ketularan ora percaya corona. Saya kira corona niku politik. Saya kira corona niku ana sing dodolan vaksin. Ternyata wingi bar PPKM dari tanggal 3 sampai tanggal 20 Juli kula sama sekali mboten metu ngumah, tapi nang omah malah meriang. Meriang 2 minggu ora mari-mari Bu. Meriang panas nginum paracetamol ora turun panase. Bengi kelibagan ora bisa turu, awake pada lara, balunge sakit, sirah mumet kunang-kunang, persis kayong ciri-cirine wong ora duwe duit. Yo nganti kelibagan ora bisa turu. Enjing-enjing pas dina Senin kula meriange niku Ahad. Dina Senin niku kula curiga Bu. Masa meriang kok ora mari-mari, panase ora turun-turun. Biasane Senin kula puasa, kula sengaja ora puasa nyicipi nginum. Pas nyong nginum ya Allah langka rasane. Jebule sing tak kinum ki banyu bening. Tambah curiga kan, mamane masak tak cicipi, ora asin, ora legi, ora ngalor, ora ngidul. Engko disit aja ditebaki, rampung bedurung. Ternyata merasa pedes nang ilat, kuwi rasane mung pating sreset nang ilat Bu. Curiga malih kula, jarene kane corona ra bisa ngambung. Aku mundut fresh care Bu. Fresh care niku ngertos fresh care nggih? Niku sing rasane tajab nemen, bareng tek ambung langka rasane.
Ternyata kula mboten saged ngambung karena jomblo, memang ora bisa ngambung, Bu. Ya pengambung sapa ndek bojo beturung. Saya kira corona niku politik. Saya kira corona niku ana sing dodolan vaksin. Ternyata Kanjeng Nabi sudah mengingatkan, nikmatani maghbunun ala katsirin minan nas, as-sihhatu wal farahu. Onten dua nikmat yang sering melalaikan kathah menungso, nggih niku nikmat sehat kali nikmat sempat. Siji loro telu papat saking pirang-pirang akeh nikmat. Anak iwak sepat melompat-lompat saking nikmat sehat nganti nikmat sempat. Anak takjil digawe kupat kawit sikil nganti tekan meripat. Mulane Pak Rahmat bojone papat. Nembe kerasa pentingnya nikmat, bareng nikmat niku wis minggat oncat, nembe kerasa nikmat. Kula sederenge meriang sombong kula. Olah corona langka corona netanggane nyong meriang be ora. Tanggaku langka sing mati gara-gara corona. Kula mikire niku corona langka, Bu. Ning bareng kula mriyang ora mari-mari nganti tekan 2 minggu sampai nyicipi rasa ya langka, ngambung ya ora bisa. Kula mikir bahwa oh iki sing dimaksud biyen karo sakniki memang modern sakniki, tapi dipikir-pikir makmur zaman sengien. Wong mien tiliki niku kakine ninine umure dawa-dawa mripate mriksani besi jelas. Lah niku mangkene Mbak Kakung ngludikan karo sebelahe. Ya lho ujarku mumpuni wonge gede dhuwur ya. Lah jebule bocah cilik ireng untune merongos. Pada-pada sakang ajono ngasih weruh kaya nggone dengil-dengil untune. Mbak Kakung nangis serwit gandul. Awit tau lagi ludikan penasaran karo mumpuni. Wong biyen umure dawa-dawa awake tesi sehat. Soalnya apa wong biyen mangane intil, oyek, krekel, godhogan ganyong. Justru awake sehat, umure dawa. Beda karo zaman sakniki, wong wadon zaman saniki ora bisa masak, ora apa-apa. Sing penting mambu roiko, masakku micin wis enak. Betul. Tapi kan kata zat kimia nih, mulane penyakit wong zaman saniki warna-warna, umure cendek-cendek, penyakitnya ngeri-ngeri. Sebabnya nopo gampang kecampuran zat kimia teng sakjroning awak. Maka modern memang modern, tapi nek dipikir makmur esi makmur zaman sengien. Ning tetep kudu gede syukure, jangan sampai sombong hanya karena kula pandang sedaya ngomong langka corona, ora percaya corona. Sampeyan ngomong ora percaya corona tuh nggone ngomong pas lagi rikalane awake sehat. Meriang teng zaman saniki ya Allah parah, Bu. Nembe kerasa pentingnya nikmat bareng corona niki datang di saat yang tepat supaya kita niki sadar ken tobat. Kalau sudah tiada baru terasa bahwa kehadirannya sungguh berharga, sungguh berat aku rasa kehilangan dia, sungguh berat aku rasa hidup tanpa dia. Rasa disuraking kombokan melu dangdut akademi. Nembe kerasa pentingnya nikmat, bareng nikmat niku wis minggat. Nggih. Pripun nonton apa Pak Bansar? Larene kan mandap sedaya. Oh, pengantin sunat ken mandap sedanten pun wayahe diketok. Adik-adik disiapaken mentale nggih, mboten kerasa lara arane sunat iku mung kayong dicokot semut.
wong temenanan. Nggih, Adik, mudah-mudahan lancar barokah dikata-kata nggone zikir karo maca selawat ben insyaallah ndadosaken selamat berkas danten Allahumma. Putrane sing disunati mamane sing deg-degan. Putrane sing disunati malah bapane sing keringetan. Anake sing disunati kula jenengan sing pating krembut rasane ra karu-karuan. Wingi wonten tanggane kula pengantin sunat ora gelem wis wayahe mangkat nggone Pak Mantri bocahe ora gelem disunat. Ah bapane ngomong, "Lek, disunat iku ora lara, rasane mung kayong dicokot semut." Kon dilala pengantin sunat wis antri niku ana sunatan massal. Sing pertama mlebu disunat nang jero nangis gontar-gontar. Sing nomor loro disunat metune nangis nang tekan rumah ya nangis. Lah si nomor telu manjinge ya nangis nang jero disunat ya nangis metune ya tetep nangis. Akhirnya si nomor 4 takon maning karo bapane, "Pak, jarene wong disunat kayong dicokot semut." "Iya kayong dicokot semut, denengke sing pada disunati pada nangis. Apa jangan-jangan semute untunan agak dile ya, Pak?" Khamsun minal fitrati, sunnah kebersihanipun Kanjeng Nabi wonten gangsal perkawis. Pertama, berkhitan, memotong kulit kulup. Lare kakung nun sewu Bu, niku kulit kulupe mengandung najis utawi kotoran. Nikulah ingkang estu-estu kedah dipersiaken dalam rangka menegakkan agama Islam supaya nggone ibadah secara syariat sah ditampi oleh Gusti. Wong wadon lare estri nggih dianjurkan dengan sangat untuk melaksanakan khitan utawi sunat. Cuma syarate bocah wadon disunat ora oleh kepandesen mbok nganti ilang nikmate. Lah mumpuni disunat apa ora? Ora. Sale rata-rata adat kita tenggen Kulo Cilacap niku dereng patosan menyeluruh bocah wadon niku disunat. Tapi menawi teng Indramayu, teng gen Sunda ugi Jawa Barat, lare-lare estri pun diwastani rasulan. Nek tenggen kula rasulan niku kan selamatan biasa, tapi teng daerah Sunda rasulan niku adalah adat sunate lare-lare estri teng daerah Sunda. Gen niku namung dipersiaken gen selaputnya, selaput ngendian yang ngurumpuna weruh angel dideleng. Sing penting syaratnya adalah tidak boleh kepandesen supaya tidak menghilangkan nikmat. Dipotong kulit kulupe, kulit kulup niku kulit apa ya? Cara kene apa ya? Kulit kulup niku kulit apa? Ikut kemana? Cara meriki kulit ikut. Oh, nyong nambah ngerti cara kene kulit kulup niku kulit ikut. Dipotong kulit ikute. Mulane mbiyen Nabi Ibrahim alaihissalam, karena memang Nabi Ibrahim adalah manusia yang pertama kali melaksanakan khitan teng dunya niki, badhe melaksanakan khitan niku Masya Allah melalui jalan yang begitu luar biasa Bu. Ketika badhe dikhitani niku berawal dari mimpinya Nabi Ibrahim, karena sampai bertahun-tahun Nabi Ibrahim menikahi Siti Sarah, sampai puluhan tahun Siti Sarah belum juga hamil. Akhirnya Siti Sarah bilang, "Pak, monggo bapane bojo maning." Karena nggak hamil-hamil, beliau sadar diri, mbok sampai ora diparingi keturunan, maka silahkan kita cari keturunan dari rahim tiang estri solihah yang lain, maka dipersilahkan untuk menikah. Mulane istrinya Nabi Ibrahim sedaya wonten sekawan. Istri pertama namanya Siti Sarah, istri kedua namanya Siti Hajar, istri ketiga namanya Konturo. Sinten? Untuk konturu ngaji malah konturu.
Konturo istri ketiga, istri keempat namanya Hajjun. Dari keempat istri Nabi Ibrahim dikaruniai sekitar 12 orang anak. Tapi sedurunge ulih rolas anak, pandu anak siji bangel lemen. Pertama menikah Nabi Ibrahim usianya 37 tahun. Menikah dengan Siti Saroh dari suku Babilonia. Terkenal suku Babilonia niku wong wadone ayu-ayu. Gede dhuwur, lencir kuning, irunge bangir, mripate belalak, kulite putih, persis ayune kayong mumpuni. Weh, bablasen. Jenengan gone guyu kayong ora percaya nemen kok.